Hãy
Hatimu mesti
ana tandha pitakon jroning kalenggan iki. Dudu Piswanan Agung nanging pun Kakang ngersake kumpuling kabeh para buta niki. Pancen dadosaken tandha pitaken salebetipun batos. Jalaran menika mboten dong Piswanan. Yai. Namung kemawon panjenengan ngersaken sowanipun para duresa. Ingkang supados ngobiyantara wonten ngersa panjenengan. Tenanipun wonten kawigatosan menapa. Yai. Kula dadi kula apa kala mangsa sira rambuka lembarane sejarah ing Kraton Malaya Kusuma Yai. Lajeng lembaranipun sejarah wonten ing Malaya Kusuma tenanipun kados pundi Kang Mas Prabu Nut. Miturut dedongengan sarta para dawing para winasis wiwit saka Himantaka wis saka Yang Buyut Lergita kawaca nganti turun maturun Nirwanda kawaca lan kabeh para pepunden ing negara Malaya Kusuma lan ing Himantaka tenane sedanipun para pepundenira lan pepundenipun Kakang Yai ora karana kapundhut marang Gusti kang murbeng dumati lajeng ingkang nyedani sinten menika nanging Yai ora liya kang merjaya darah Harata Pandhawa ya darah Pangrawata. Mula kang saka kuwi aku mundhut marang sira Yai. Barang gamblange pangandikanipun Kakang lamun to sedaning para pepunden ora kapundhut Gusti kang murbeng mati. Rasamu Yai. Kang Mas Prabu. Sasampunipun kula midhangetaken dhateng pangandika panjenengan. Iya. Jebul sedanipun para leluhur kita wiwit saking jarah Himantaka. Awit saking dipun kerenah kalian darah turun Pandhawa nggih darah Barata kados dene ajur mumur pindha kajueng-jueng ati kula kepengin sanget malesaken dhateng bab sedanipun para leluhur kita sedaya kang Yai lento pangangkahmu kaya ngono ora beda marang panjenenganipun Kakang Yai pun Kakang ora nrimake Yai nanging kawruh aniraya Yai darah Pangrawatan ya darah Harata Pandhawa saiki kabeh kan dumunung menyang ing negara Malawa Pati kados tetanipun turun Pandhawa nggih Harata sakmenika taksih wonten ing Kraton Malaya Kusuma. Iya Malawapati. Malawapati lho. Ora liya saiki kang ngrenggani Prabu Anglendar. Menawi kados ngaten sampun gamblang, sampun cetha menawi angkling darma menika turasipun darah Pandhawa monggo sesarengan gecak perang wonten ing Malawapati. Yai kula kan upamane nganggo cara perang ibarat sulung mlebu geni tutuk marani sumbuh Yai. Lajeng mangke margi ngangkados saiki sira ora ketangkepi ya kadangku ya patihku
Aku bingung nggonku miwiti gawe rusuh lan gawe patine Prabu Anglendarma. Jur nganggo cara apa Yai? Mas Prabu langkung wicaksana panjenengan katimbang kula. Mila saking menika ngangge margi ingkang kados pundi ingkang kadang pun kula werdati namung dederek panjenengan nandhang. Yen to sira manut kawan pun Kakang, sira bakal pun Kakang bakal Sidikara. Silih warna ora kaujutan buta kaya dinipun Kakang. Panjenengan badhe silih warna. Iya Yai. Lajeng panjenengan badhe malih dados menapa Kakang? Lamun to mengkone sira kudu mas padake. Mula prajurit lamun to ana kedadian apa-apa ya kuwi panjenenganipun Kakang. Rewang-rewang boten mung nggih marang asih kula rewang-rewangi Kang Mas Prabu. Jatine kowe sapa bocah ayu? Yai kala wedhati. Coba gandanen aku Yai. Nek wong gandane aku ora pangling meneh. Iki gandane Kang Mas Prabu Kalawerdhata. Pancen bener Yai. Dados panjenengan Kang Mas Prabu Kalawerdhata. Jebul panjenengan sakmenika sampun kawujudan wanudya ingkang sulistya ing warna. Yai kala wedhati. Kula Kang Mas. Sapa meterangan dutra sing kaya ngene Yai. Tangeh nganggo lamun yen to bisa malesake kabeh srik jroning ati. Nanging Kang Mas, Ana apa Yai kala wedhati? mongko panjenengan sakmenika sampun wujud wanudya. Menapa panjenengan badhe ngagem asma pun Kalawerdhata? Ora Yai. Lajeng sinten? Kuwi mau Yai. Sliramu sing dadi paksa. Yani Ento jenengku kuwi bakal tak ganti Endang Sasmita Pura. Endang Sasmita Pura. Menika jumbuh kalian pasuryan panjenengan Endang Sasmita Pura. Katon kaya bocah saka desa ya. Nani nggih tertamtu menawi panjenengan sampun pinanggih kalian Angkleng Darma. Piyambakipun boten badhe ngawisarani menawi panjenengan menika sejatosipun raseksa ingkang anggegirisi. Nanging emanipun Kang Mas. Apa ya iki? Long wis wadi wong wedok guyune kok mbekakak. Mengko rak mundhak ndang ngetarane. Dadi ora entuk guyu. Lho, pripun Sing to? kudune piye coba aku Wong manut. wadon kuwi tandang lan tanduke menika kedah ingkang giandhes luwes marak ati ngoten lho. Nani Manut mengko aku bakal tumindak sing alus. ngoten. Ya iki kala wedhati. Nani nggih. Saiki uga dherekake aku tumuju ning kraton Malawapati. Akan monggo kula dherekaken.
samar pamore dadosaken kagiting manah kula katemben kemawon kula mempening Supana lajeng wonten rawuhipun Rama Pikulun Bathara Indra napa wikatos tumuli wigatekno sabdane Sang Hyang Guru kang rumentah tumrap ulun Bathara Indra lamun ing sangatiki kayangan Salendra Bawana geger repat kepanasan sarta ing taman kawidodaren amarga saka praptane titah madya padha tan liya kejaba resi saka ing Untarayana begawan manik sutra gugat ing kayangan Salendra Bawana karana patine garwamu Setyawati Aninggar. Nalika semana jeneng kita diwejang kalawan panjenengane Pukulun Nagaraja
ing sajroning sumur Jalatundha. Banjur pinaringan Aji Dipa ya Aji Gineng ya Aji Sulaiman. Satemah jeneng kita iso mangerteni marang wicaraning para kutu walang ataga. Nanging nalikane jeneng kita angembat praja ing Malawati, rumentahing katresnan tukang tok paringake marang Setyawati jebul ora jumbuh kalawan tresnamu. Jalaran nalika Setyawati ngersakake Aji Dipa kenapa sira Anglingdarma ora peparing ing kamangka jeneng kita titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Anglingdarma merga kebak ing dedosa lan salah ing pakartimu, ya merga jalaran kang slira jejering ratu ing Malawati sarta titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sang Guru Dewa paring pidana marang jeneng kita. Ing sangat iki sira Anglingdarma pinaringan pidana buang ing sak ngandhaping Gunung Hima Himantaka jroning Swindu Lawas.